lajeng pawukir garwanipun Kakang. Injih kula Kang Mas Ranggajana. Wiwit kapan jeneng sira kumawani ninggalake duka lan traksila saengga pawukir wani njugarake nalikane pun Kakang lagi wae ngempet ing samarga. Apa darunane? Nyuwun pangapunten saderengipun Jikang Mas Ranggajana. Kaya ngono. Ngantos ingkang garwa wonten jugaraken asin panjenengan semeti awit wonten kawigadosan kang badhe kulaturaken kalih panjenengan Kang Mas. Mara gage sira matur apa wigatine Kakang? Wonten ing sanjawinipun pesanggrahan Gunung Kipas kerawan tamu ingkang kepengin pinanggih kalian panjenengan Kang Mas. Sopo? Boten sanes ingkang kadang Yai Dian Wijaya. Raden Wijaya. Oke. Injih kula Kang Mas. Ojo ndadak kesuwen. Moro kang gelarap Wijaya cedhak marang aku. Oh, nami kados. Kajurung dongalan pamuji nandalem widodol lampah kula namung kemawon sugeng kula kantung Pindho kejrogokan Gunung Sari kablobiran segara madu jroning aku nampa Sungkem Wijaya iya ndak tampa kosok baline pangestuku mara Tampanono Wijaya. Sanget anggen kula nampi dadosaken jijiman kula Kang Mas. Karat apa lesus apa? Kang wong gawa Wijaya saengga tedhak ana ing Gunung Kipas. Wijaya, Nun injih. rasane ilang angen-angenku. Rasane aku urip ning donya ora duwe sapa-sapa. Nanging aku ijeh duwe Wijaya. Jebul kowe ijeh eling aku Wijaya. Kang Mas Ranggajana. Sowan kula sepisan. Netepi darmaning sedulur kula kapang kalih panjenengan. Ora mung sira Wijaya. Prasasat kaya dene nyidambo ing Cemaro. Rina pantaraning ratri isine kebak ing pengangen-angen karana kasurung rasa kangen jroning ati kang tumanduk marang jeneng sira. Matur nuwun matur. Kejawi kapang. Estunipun kula namung badhe sesambat nyuwun pitulungan kalih panjenengan Kang Mas Ranggajana. Kaya ngono. Mara gage Wijaya matur. Menawa bener Wijaya arsa sesambat nyuwun sanjata pitulungan kalawan pun Kakang. Jur sanjata pambiyantu kuwi mujudake kang kepiye Wijaya? Gegayutan kalih ibuipun Singasari kala semanten. Kula pisah kalih Gyajeng Gayatri. Kula nyuwun kanthi sanget dhateng nandalem. Panjenengan kersa nguwalaken Gyajeng Gayatri saking astanipun Paman Jayagatwa. Tegese ngrebut Gayatri saka astane Prabu Jaya Katuang Wijaya. Jaya, Dawuh jebul kuwi to. Mendawa kaya mangkono nggonmu matur ora tulus. Tegese lati ora tandes tumekati. Sira ucap netepi darmaning sedulur
nanging entek-entekane Wijaya tedak ing Gunung Tipas tinemu lan aku. Jebul mung butuh sambat marang aku. Wijaya, Jawuh. ngono ya kena. Bae. Kowe bakal tak cupikake cantuk. Biyen ana carita sinerat ana ing Wedomo Barata. Sampuing perang Baratayuda Jaya binangun kang kedadianing ana ing ora-ora Mandalayuda Tegal Kurusetra. Kae ana satriya loro. Satriya loro kae tinemune sedulur parandene dadi perang nalika ing medan raga pungkasaning salah sawiji gugur. Nalika perang Baratayuda ana ing Tegal Kurusetra. Senopati ana ing Astina darah Kuru Yawangsa Kurawa. Sang Ngawungga Karna kae kekuatan ing Kurawa tanding kalawan Pandhawa. Ora liya Sang Arjuna. Arjuna lan Kurawa kae padha-padha anak Kunti Talibrata, tegese sedulur. Nanging kedadian perang saengga dadi musuh nalikane perang Baratayuda. Apa to sekape? Krana Karna uripe kajiret sumpah. Siji sumpah memitran, loro sumpah prajurit kalawan Prabu Kurupati ya Sangsudana ya Duryudana. Urip lan patine Karna kanggo bela bumi aji ana Yawas Pinagara. Mbelani marang Sang Kurupati saengga kelakon campuh perang sedulur Karna lan Arjuna pungkasane Karna gugur ing medan. Wijaya, Jawuh. carita iki meh saire kaya dening lalakone Rangga Janur lan Radyan Wijaya. Aku lan kowe kuwi dulur padha-padha anak lembutal nanging lungguhing Wijaya beda kalawan lungguhing Rangga Janur. Lungguhe Wijaya urip sangisoring Panji Singosari jalaran Pit Purut Putra Mantu Prabu Kertanegara. Iki kowe beda kalawan Rangga Janur. Rangga Janur urip ana ing saklisoring bandera panguwasa Kraton Kediri. Ana ing panguwasaning Prabu Jaya Katuang. Tan bedane pun lakak. Uripe Rangga Janur uga kajiret sumpah. Sumpah komitran kalawan Prabu Jaya Katuang. Kongkol sumpah prajurit nalikane pun kakang ditungguli bandera sang saka Dwiwarna. Sinesinan bumi langit. Uripe Rangga Janur kanggo bebela bumi aji Kraton Kediri lan depani yuwananing Prabu Jaya Katuang. Wis kena. Wis cetha Wijaya. Mula kangkung menawa Wijaya butuh sabyantune pun kakang ngarebut Gayatri saka astaning Prabu Jaya Katuang. Jawabane iki ngowe jalukmu aja ning kene. Jalukmu aja ning kene. Wijaya. Jalukmu ning ora-ora Mandalayuda. Ana ing medan raga. Ketemune Wijaya lan Rangga Janur. Wijaya kelakon grebut Gayatri. Awawaton Wijaya kuwawalan bisa
kelangkai batange Rangga Jana. Wih, Kang Mas Rangga Jana, napa sampun dipun tenggali? Menawi sampun dipun tenggali, badhe kula wujudi Kang Mas Rangga. oke to Wijaya. Angel tak kamu mati. Sumpah para diri. Kang Mas Rangga Jana. Ingkang kadang kaitan Wijaya kok mboten wonten mongko juan kegaran kok sampun kula cepakaken lho Kang Mas. Wijaya wis tinggal aku gunung kipas. Tak pernah ngerti. Suwe Wijaya ora nate sowan ing gunung kipas. Saka rumangsaku tulus. Tekane Wijaya bener-bener netepi darmaning sedulur ngelarah menawa aku iki sedulure tuwa. Nanging jebul ora. Jebul dudu pawke. Wijaya teko kene krana Wijaya duwe pamrih. Dene pamrihe Wijaya. Sambat kalawan Kakang ngarebut Hayati kang saiki dadi putri boyongan dadi senggeraning Prabu Jayakatwa. Engkon aku ora bisa minangkani marang penjaluke Wijaya. Teman gelo atine sehingga Wijaya ninggalake gunung kipas. Nanging nuwun sewu Kang Mas Rangga Jana. Saumpami Yai dan Wijaya menika sambat nyuwun pitulungan kalih panjenengan, niku sampun pas lan sampun tresnan. Awit menapa? Panjenengan menika kadangipun sepuh. Gantine wong tuane Yai dan Wijaya. Kenging napa panjenengan tegelan menawa ucap ingkang kados ngati. Ayo! Bauke Kula Kang Mas Rangga Jana. leres king ucapmu. Semune kowe arep guroni karo aku. Wiwit kapan pautil kowe wani genti seketak oleh pengaruan. Leres king tembungmu kowe nibake welas. Kowe mesakno kalawan Wijaya, jalaran Wijaya kelangan bojo sing dadi gegandane dengan ngono. Kang Mas Rangga Jana. Panjenengan menika sampun ngantos salah kenapa. Panjenengan menika garwa kula panjenengan putri. Kenging napa panjenengan ucap prawi kula bela Kang Wijaya. Mungkin Kula ucap Kang. tuh jebol lagi ki aku ngerti. Kegetuamu kau. Nalikane pun Kakang budal perang ing medan logo. Pun Kakang teko tatu gegaman kowe mapak aku. Ngerti garwamu tatu gegaman. Paran dene kowe ora nangis. Setetes wae kowe ora netesake loh. Nanging bareng kowe krungu panandange Wijaya. Kowe nangis sesenggukan. Kowe tetangisan loh mutiba ing bantol. Yen ngono luwih tandes ing atimu kang tumantuk para Wijaya tinimbang karo aku. Yo piye? Mas. Namun kula menika mboten kepengin atur sedulur-sedulur menika sampun cegah. Sampun pasulayan. Cukup. Kowe ora duwe hak. Kowe ora darbi menang matur kang kaya ngono marang. Ala ngerti?
wiwit dina iki tak pedhotke seduluran antaraning Wijaya lan Rangkajana. Sing ana ora sedulur nanging sing ana musuh petunge mati Wijaya apa mati Rangkajana. Abot aku apa abot Wijaya? Jawab! Jawab! Yen kowe ora tuwa wangsulan, aku wis ngerti jawabane. Dato menawa kowe luwih abot marang Wijaya, timbang karo aku nadyan to aku iki bojo. Pautin, lamun sira welas karo Wijaya, mapan muraning kene, aja cedhek aku, minggato melu Wijaya. Melu Wijaya. Sepet aku nyawang kowe, minggato melu Wijaya. Melu Wijaya. Anak banyak wide Arya Winarata, orang Kolawe